Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Alimantan TV. Jadi kita hari ini mau guys, mau makan. Aku seharian tadi memang gue maam nasi guys. Terus mau mbak? Aku udah, itu bar maghrib. Lagi bar maghrib guys. Lagi bar maghrib ki. Ade pemam masakannya Pak Kancil. Terus ya guys. Oke guys, ini makan. Merpati mesti nganu plero apa? Jaluk kerupuknya Deti. Deti jaluk kerupuknya Deti. Guys, ini mau makan. Ini lagi bar maghrib guys, makanya wani makan malam. Lagi bar maghrib. Kita makan masakan ini. Pak Kancil. Jual aku loh, tak mungkin adik itu mau, adik bikin mau. Jadi dari TV loh, jadi lagi makan di sini ya. Mas ada apa sih jadi? Ngambat kerupuk Jaluk kerupuk dek sak ada jadi kayak saat ini ya. gawa kerupuk dek sak ada. Di kuwi ndok. Sayur Pak Kancil guys. Wah gini. Iwak pe. Yo sabas kamu gede tenan no. Yo. Aku mau nggo kangkung guys. Walai lagi sambelnya wakil menca. Sambelannya wakil men. Pedes lagi. Pedes panas ngene iki kan. Sambelannya wakil guys. Enak aku ngejal kerupuk ya. Apa deh? Kerupuk enak aku jajal. Kerupuk rambak. Terongnya mbak. Ndi renek terong. Iki terong sih. Iki campur terong. Oh mbek terong. Iya. Oh. Enek terongnya guys. Jadi tak jaman. Bude pun mama. Gue lagi bareng semua. Ya, Budi udah makan guys. Oseng kangkung, oseng kangkung di bang. Bermaaf berkaitan. Kamu main mulu gue lah. Anteng tuh ya Pak. Bawa kangkung. Itu apa lu jajal? Mulu kesendoannya di sini protein. Makan guys. Makan guys. Gue kan masih bareng no. Ya. Lu masa lagi makan sego ini? Iya. Udah jadi kan. Aku makan sego gak sih? Aku tadi itu mau makan bakso ndek iso. Dari besok. Oh, aku mau makan sego. Ini kompor ini mau terus gak susu tak ambil ini kompor bareng. Mari sudah mulai kompor kan Aku banget terang bawang badas nonton layu kok. Banget layu bagas ada jogi. Badanku kok motor bawar swimen. Kok bawar kita istiqomah kok wong iki ora nek mlebu kamarku. Aku bablas nek ngayu. Ngeterang untuk tes Pak. Kenapa meteng kowe? Pisanane iki garis samar to. Kepindo garis siji dia enggak percaya. Terus jenenge wong tes kan gak tangi turu ya ben akurat banget. Pisanane garis samar dekne wis aku meteng anakku sik cilik. itu sembira lah. Ya bene to, meteng di bojo. Non, Itu sembira gue. jam itu paling deh. Ya aku sesuk yo ngalor iki. Ngendi? Ocek Mbah. Sadino. Jam piro? Mbah, paling wis. Kayak bersama ya. Kale cowokku deh. Oh, tahu ya. Kalau sing di Duka sing ndi? Bingung milih. Cowoke nganu kabeh cowok. apa ya harus Ngene apa, Bude? enggak. Dulu aksen BRI. Walah. Dan salam. Bude gajian, guys. Pensiunan paling. Pensiunan tadi. Iya. Enak bukan Mbak? Disiplin tadi ya, itu juga seperti itu ya. Juga yang melihat perkembangan sejauh ini. Jadi Karena iwak pe kan memang pedes panas ya, Mbak. Nang jeroan. Tapi enak. Ini buah pisang hitam. Hitam tapi jogone lho, jero api lho ya. Napa? Pisang lho.
bermakan. Apa koroi, mau dari roti ki koro. Ditiki apa-apa ditawakno, guys. Sak enek-ene mah. Sendokku buat sik. Kayaknya kono lho, sing hidup saya. Tadi aku mau kayak konten apa ini? Konten apa? Mau kayak konten apa? Iki apa menit kita pura? Oke kok. Nampak. Apa melak mana nih? Enak ya. Enak. Sambelannya kok wakan. Bagi pak. Apa nyambel nganggo asem apa? Ngapa deh? Apa nyambel lebih asem jadi. Apa sih ngomong gini? Aku rasito terus masak. Pak Kancil. Chef Adela. Karena kayak betul gini. Guru ngasih lo. Karo cang-cang. Jadi apa nih? Ya Mas Jadi. Kamu juga iya Bang Mulai. Dia apa? Ya. Beras, tapi campuran beras wangi lho. Beras kan wangi kabeh lagi. Kok ini bukti? Beras ku yang pasti wangi kabeh. Separuh wangi, bulan nek wong dhewe kok rego sari yo. Berarti nganu ya. Terus ingin baca gini. Iya. Tuban iki. Kapan Mbak Dino? Mas kok besok jam piro? Kok kabeh. Kira Mbak Dino Bener. masih Mas Aku bisa apa? apa sih berdaya dia Mbak? Berdaya. Ini gue nggak gue. Kalau posisi cek pinter masih ini. Ini barunya bisa sampai kue, nek. HP ku kena kan, jadi Mas ganti mau. Mpun deh. Wes. Napa nih jare deh? Tapi kok aku orang ini aku semula kayak nang tak. Jadi tolong kan. Berarti tadi apa ya Mas Fauzi, apa ini Mbak Widyo? Berarti nganu deh. Mboten sias ganti anyar. Enggak. Laptop ponakanku apa? Boleh. Kayak bahas perang. perang rudal. Bahas perang Amerika. Anggek lah grup mulai Amerika itu gawean. Jadi ya Mas Fauzi cek pinter iki Mas. Jadi sekolah biar kan main teknik sipil. Jadi mau main bukannya nang sore nongko ya. Iya. Tapi mereka Soren jodoh dalang. Dek mau ya terus ngomong nek apel ini. Tak kon kuwi jamu sing ngene Mbak Ui. Napa Bude? Jamu agak mati nek Mbak Ui. Oh nggih. Gak nang sing kono ae. Iki mau juga lantena aku jenenge. Gua ngene bisa betul kok rene ya. Enggak kok tok jenenge. Berarti bae ngeprank deh. Keren iki Mas ini aku nek berjualan kok rata nang bumbu nambuk, perut melotot bendel. Udah dimasakno napa kali Bude? Ya tak kira guritan kok. Aku ning guritan nang juga ning kok ning kene sekalan. Sambel ora. Adik ibu deh saiki gregep rene aku no. Ya aku dilokno jere iki udah ngetan Pak Yana wae sih. Kalau mainin sih gak gelem bah. Dek kae ning kuwi sasen. Dek beneng Menden ra tau balik. Ya. Bude nek nang Menden dek berang-berang minggu. Saiki gak gelem turu nang Menden. Sok desa ning Medan delok reak ning Surabaya. Tanggal pinten deh? sok jenah. 15 Bareng kok. metu hari. Kali mulas. Tapi rame sing sambil. Langsung sama ya rame ya. Sambil Nang aku. reak Ponorogo. Jadi mbek anu Mas Said nang tunggu. Anwar saya deh. Yo ngajian gini. Iki adewe Mbak Manu. Apa jenenge reok apa ngaji? Ngaji. Lah kene murid Anwar saya tok. Apa Aba Anzal. Omahku iku nyadran. Pas nyadran, Mau nyadran. malamnya nyadran. Mau saya itu baru Aku kan pengen roh tambah rame nih gunungan Rung Sambi tak kon melok. Ini menurutku wakil. Heeh. Mau mbak jadi. Kerja Praijino. Aku setiap tahun absen lah gini Mas Sari. Kabarnya Ponorogo. Nang gua tapi nang delok gua ya.
Mboten wani medhun deh. Cuman iki lah apa lagi ukur mati mbek nonae sapi risak seno foto ning genggalan. Dipakai wasi deh Pak. Sak niki niku no deh enten kolam renangnya deh. Ya kolam renang pas jadi kolam renang Mbak Meli ndelok kolam dadi kolam renang. Nang Sentono. Wis ndelok ya. Kula mriko pas pas dereng dadi pas Nek wis njajal iki Jesi kolam renang. dereng. Jadi kolam renangnya khusus bocah. Ya, bocah Jesi. Bocah. Jesi bapaknya kolam renang kuwi. Iya. Tapi khusus bocah. Tapi Jessica Usluk kok Wis njajal ning Segoro Biru ya. Masa? Ya. helm. Ning Segoro Biru mainin 12 Wadingan Solo jembatan baru kok. Nggih. Lurus terus belok kiri arah Padangan. Olah temen deh. Cedak Bojonegoro. Wanda karo Wanda tak doyi ben. Mulai bayar. Tapi yang Bojonegoro justice. Contohnya. Jadi tempatnya Sentono kuwi ya ya. Enak kok jangan BJN tapi nomornya hilang. Aku tuh main dene di cilik motor ning kono. Jadi anak beli Imar ya. Beli Imar ning kono aku beli Berian. Dodol ning kono anak bopo kayak Joko. Panas guys. Ya Mbak Ani betul tuh aku semua. Beneran mah. Mah aku gak. Aku ngerasa rasa mbak. Tak apa ya tak coba ya. Ora sama rasa. Beli cek munggah ya. Ini masa bu Ini isi nek ini pendokone. Iki gimana? Ya aku ikut terawang lah. Budel dua banyu dingin tak budel? Hah? Banyu dingin. Kok tau gawe nek es aneh. Lah aku gak tau ngombe dingin kok. Kok tahu? Biasanya jam-jam ceritanya tak ngisi ya yang kayak Iya. ini ngombe. Dari putih coy. Anaknya es batu lho. Ini es batu titik. Biar es batunya ada. Tahu menyempet kalau tahu ada nggak? Tidak. Kalau nggak wih, apa? Lah. Biar es, biar es kok. Bisa ini. Kita tak mau biasa tuh gue. Es batu begini. Oh Mbak ya, Mas Robi. Rampas es. Tak manggil di. Pakan siapa? Apa enggak es? Tujuan gue nenek. Mesti kira gue mobil gitu. Duh, kayak ngombe tak sih? Kayak ngombe tak? Enggak, gojo. Biyen tinggu ada galon, lagi tinggu ijuan. Masih ada rasa menit anjir. Engko tambah. Tuh saya guys. Bunyi-bunyi rasa neko-neko kok yo iki apa? Sempak ajaib. Terai ya. Keluarkan semua hartamu. Keluarkan semua hartamu, Mbak. Langsung ya, Pak. Bah, tangi. Subuh tangi. Subuh tangi, Mbah. Ben subuh. Alah, tak kira ya lu tiba kerupuk warna-warni. Tiba rengginan. Itu aku ya. Ya kok sampai Bang Wiro. Iya, ben viral. Tunjukkan nganu, Pak, ya Allah, tunjukkan paman Bahar. Ora ketok blas di syuting. Maksudnya apa suaranya? Brut. Oh, tak geser banget. Ora. Ding. Tau. Kenek. Segone renek. Jadi niatnya pratau mangan lho, Mbah. Apa ada 100 mangan ra kalu tenan? Iya. Gugah. Mbah. Tangi yo. Iki kan emang penting. Penting iki. Ayo ndalung go. Ayo duit Mbak, Mbak. Mau duit wong. Rasa ngiming-ngiming orang duwe iki. Bukan wonten aku. Lho.
Nggak berduit cara kan kok lontong. Lah jam 10 sing ape ngulekno ki yo sapa, Mbah? Ulek dhewe. Jam 10 kan njaluk lontong. Iya ya. Ntar lungguh tak mongi. Lungguh, engko golek lontong, Cah. Cek buka pura ya ini kok. Jam 10 kok. Jam 10. Luwe apa wetenge? Segering lek. Wong wedok gak tau masak yo keluwen wetenge. Tangi. Sini. Godhok mie sik lho lontongnya sesuk. Jam jam setengah 10 kok minta lontong. Lontongnya siapa? Lontongnya nih. Saru kowe yo ambek mbahku yo. Kowe nek mbek mbahku saru yo, Cah. Iya baku. Kok Dah. Lontong siapa? Bah. Biasa tak. Idol cara buat. bola apa ditoni guys? Piye nek gitu? Wong kok Nek gitu piye? Wong kok cerewet ae. Ditoni malah. Duit congor iki gak ana cerewet. Duit congor iki. Bener-bener Bosak. rambutnya njubuk gerak mundur. Untuk ini ngono iki, guys. Iki aku kayak mau ngomong berarti ndak ono tambah belakangmu gede. Ndak ono lho. Bantangmu gak ono. Iki ngene lho, Mbah. Kan ki mau kan aku kan konggonane Pak Lurah. Ngomong anak. Nah, iki bahas tentang apa Mbak mau? Bahas tentang apa? Tentang saya nyawane orang genep. Saya ben genep saya. Tak ilongnya kok endang sesuai. Iya Mbak, mau kan nggur ngarepan nih rambutnya yang jebuk gerak mundur. Bang iki gugah sik to, Cah. Iki gugah sik ben. Gugah sik ben tangi, Cah. Oleh sik Mbak. Iki merem kok dijomongi ya apa sih? Duh. Melek sik Mbak. Melek Mbak. Abot. Abot tenan, Cah. Oh, iya berarti mau Mbak. Mau. Mbah, Iki lo jasmu. iya kita jupuk kok Kamu kamar. dikandani tare. Mbah. Melek sik tak mongi. Lama aku ngantuk, Pak. Mbak iki kan ceritanya ki mau kan aku bareng ngene Pak Lurah. Mbak. Tak itu. Lah. Bahas apa Mbak mau? Omahe ape dinggoni wong tebang. Pokoknya kan manggone lor gelem apa ora? Duh. Oh, geleme ning omah mbek cowok-cowok. Brandeng. Duh iya. Ki Pak, Mak Warsini gak gelem Pak manggon ning lor, pengen turu mbek tukang tebang. Tapi itu tebang bagus-bagus ya apa kuwi, Mbak? Mripate merem dek cek Jawa bagus. Duh, pengen lho sampean ning lor kan kok diopeni karo buke. Nah, omah iki ben dinggoni wong tebang. Iki piye lah Mbak kok malah koyo kuda dilangop gitu. Piye, Mbak? Gelem ora? Gelem. Oh, gelem. Maksudnya gelem ngalor apa gelem neng kene ae mbek wong tebang? Gak piye? Urung genep Cah nyawone Cah. Berarti gelem ngalor. Gelem, Mbak. Nek ana diopeni buke tengok-tengok nang omah iki omahe ben dinggoni wong tebang. Urung genep. Piye, Mbak? Gak turunan Mas kenapa? Neng mes, Omah kene kan gede to. neng mes akeh gureme, terus neng mes tukange neng mes gak gelem pindah-pindah neh. Kalau gurumnya ramu. Lah yo, Lah ya kan nang lor ya. tukang tebange ngesakno to engko nek dirubung gurem ben neng kene wae. Balik-balik di badok guru. Engko mulai-mulai bintol kabeh bojone do bingung. Bojone pas Pangling. nganu. Mas, kamu bintol kabeh. Ngono piye? Dek abang ini marah wedi.
Lah, caca orang patek genep ya Allah. Nah, aku bisa kayak kuda di lape kepala. Ajar Cah, mbahku mau guyon Cah, ora ajar Cah. Dan sengini nih guri kamera apa? Ngono mau. Ya apa? Teko yo. Cah, kamu bengi-bengi Cah. Ayo cakep goblok. Tanam siapa nih kamu? Marsini. Kenapa? Aku. Sampai Oh, jam 10 kok njaluk lontong. Saya ape ngulekno sapa ya ini? jam 9 kok. Duh. Lah punjule pira? Jam 9 punjule pira? Waduh. Cuma nganu tuh, Mbak. Iya ngopen. Nek apa ndak ngopi lho, Mbak? Mbak. Ngantuk Cah. Cewek iki ngantuk. Kowe nek didoni no piye? Jadi nggak tahu. Ini Mbak salah sini gudi nih, Mbak. Rasa desa kayak. Ada Isak. Mbak War apa sedang dia Isak? Gak. Dilebokne kulkas rasa sedeng. Mbak War dilebok lemari ki lho ras. Nyek wong. Dilebokne nih Mbak War. Lebokno gledek kae ya. Iya Mbak pas itu. Aku keumpaan kok ngono ya Allah Gusti. Umpaan apa Mbak guyu? Pira Mbak? 8. Wis ae. Bawar kan penutupan. Walah, anggap Ini nih. Mbak, ini tangannya ini. Mah. Duh. Ndang to, Mbak. Oh, ayu kok ndang. Ayu dhewe, ayu dhewe. Cantik dhewe. Cantik duh. Nimpluk dhewe. Aku tunggu aku. Oke, Pamitan guys. sik. Oke, Warai, Pak. Mau ke sak Ngene, Ndang. Ngene. Tangannya ngene, kaya lebaran ngono iki lho. Ndang. Lah, Serat ndang yo ndang. Ayo ndang ora. Ndang. tua diharap. Ndang. Ben payu neh ning YouTube. Oke guys, makasih banyak yang udah setia nonton Kalimantan TV. Semoga kalian semua sehat selalu, rezekinya lancar, diberi kesehatan, dimudahkan usahanya. Makasih banyak ya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah cewek. Oke guys, ini kekerasan nih guys. Tolong guys, pengadilan gugat 100 miliar gitu. Yes guys, makasih banyak guys. Guyonan nih.